Yuri. Ora iso. Gumon lho kowe kok ya pas lho. Pas. Iki lo ngerti dhewe. Heh, delon. Heh, hop, heh, hop, heh. Oh, ya pas ya kowe. Pas. Yo, Jawa di kene. Heh, hop. Heh, hop. Sampai ngisi-ngisi. Kuwi tanggamu dhewe sing delok ora iso kompak. Iki ditutne lho. Lah sapa? Lah kok ora iso ketone lho iki lho pinter. Nyanyi saiki nyanyi. Ini ding dong.